ndak rasa kanan karang kadempel malah dadi peteng kaya mangkene mergo kaya ana wujude Semar. Yo aja walang ati, karang kadempel tak ayomi, karang kadempel tak ngareksani. Aku nganggo jeneng Garuda Kyai Amurkaka. Mbel-gek-gek sak tuli tombel. Bagong. Ngapa, Pak? Iki mau ontran-ontrane sapa? Ontran-ontranku war ngapa kowe? Sakile ndasku iki wis judhek. Judhek piye? Gagas kanan sing kaya mangkene. Piye to, Le? Oh, gareng ki mung bendinane mung ngeslot. Ngeslot entek-entekan rawurunga mengutang aku cah. Ning ra ya ora sak pantese kaya ngene. Iki jejer sepisanan. Ala kae nek ora trima wae minggat to kono. Aku sing di omah to kon minggat. Oh ayo. Sakit tanggo ngrem-remke pikir, Pak. Iya, iki mikrofonku kurang angkat iki. Iya, diuntir sing tenanan, Truk. Iya. Wis tak pakane jangan lombok barang kok. Oh, kok senengane ngilang-ilangke karo aku kaya ngono. Kowe para priagung wis rawuh, Pak. Iya. Tak bagekne rawuhe para bendara-ndara iki. Lah kok dadi janur gunung kading aret. Sumengko pengawak bojoro rawuhe para priagung-priagung. Saka negara Ngastina to, Le. Heeh. Nuwun sewu, Ndara. Ndara Patih Dwara kaliyan Ndara Patih Danurwendra. Karo manak apa piye? Damel kaget atine Semar Badranaya. Ning atase ming sak gubuke Semare kok dirawuhi para priagung-priagung. Kula ngaturaken pambagya Raharja Ndara Patih. Ya jagat pangestu karo wayah para jagat. Kiai Semar ya bombong sing tanpa upama arasaning sun ya tiase Patih Danurwendra Kyai. Nggonku mrepta suwana ning Pedhukan Karang Kadempel. Wektu dina iki ana ngersane Kyai Badranaya. Nggih. Pambagya Raja wis tak tampa ora ana alangan swiji apa. Nggonku suwana ning Karang Kadempel ora liwat aku ngaturke puja pangastawaku ngatura. Ana ngersaning Kyai Nayantaka, Kyai Semar. Nggih nggih. Pun kula pundi mugi ndadosna jimat. Mboten langkung kaskecakna lenggah jeng andika Ndara Patih Dwara, Ndara Patih kekalih. Iya, Kyai. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Nggih. Ndara Danurwendra. Sarawuh sampeyan kula ngaturaken asung masegan Manakrami Ndara. Kyai Semar Badranaya ya, Kyai. Nggon mumiji kelawan suwane Danurwendra wektu dina iki banget bombong rasaku nggonku nampa pambagyane Siwa Nayantaka ya Kyai Semar Badranaya. Ora liwat aku ngaturke sembahku tampanana. Nggih, kula tampi dawa sami-sami. Kula niki ming batur kok disembah. Lho. Batur kuwi pancen tata lahir nanging tata batin tanpa beda. Kyai Nayantaka kuwi ya dene pangijawantaing Sang Hyang Ismaya. Ngaten. Yo. Nggih, kula tampi dawa sami-sami dipun prayogaken nenggahipun Ndara. Kaya ora kurang prayoga Kyai Semar. Ndara Patih kekalih kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana nala garing. Nananing nggih sampun sanget anggen kula pundi Ndara. Prayogaken genipun rawuh. Kaya wis ora kurang prayoga, kaya wis ora kurang prayoga nala garing. Aku arep mbagekke kok rada piye. Wong mau wis ketemu ning jaba, wong ya wis sempet
wedangan sempet ngopi nalikane briefing. Diprayogaken nggih Ndara kalih. Petro iya. Kan mbagekke ora Gong? Arep mbagekke apa ora? Emoh. Lah piye? Aku lagi penak-penak mangan snack iki. Lho kok hubungane apa? Sambung rapete apa karo mbagek karo mangan snack? Engko nek mara-mara snackku diadahi kresek karo wong loro kuwi. Cilaka tak kurung sida mangan ka mongko. Oh ngono. Ya sak ora-orane mbagekke. Wis engko wae, engko gampang ngono. Mau wis Ndara Danurwendra ki culika banget nek wonge. Ngopo e? Aku ngetokke jarum blek terus disaut. Sengit banget aku. Mula anggere ketemu dekne sing tak takoke ora kok kabare dekne ning kabare Pak Dene dekne. Oh. Ya ora kena kaya ngono iki senengane kono. Lah aku mangkel e. Kaya ora wah kaya melu wong anu kok kerep kok rumangsaku kok rokok kok njaluk ya ngono. Nglarat-nglaratke pamor. Ya wis ora apa-apa ya ora sandep memeng kaya ngono kuwi. Jagat dewa Bathara nuwun sewu Ndara. Damel kaget sutaning manahipun Nayantaka. Kula nampi rawipun Ndara kalih. Enten napa? Kyai Semar wonten timbalan. Blakasuta plakutang terus terang ingkang sepisan sumanku ana ing Karangkadempel. Ya wektu dina iki ingkang wis kabangun ana sak mburine pendhapa iki wujud gedung olahraga serbaguna Kyai. Ha nggih. Niki le yasake ingkang rayi nggih sinuwun Prabu Parikesit. Iya. Pripun? Ingkang sepisan aku tetinju marang karajane Kyai Semar Badranaya. Sak kadang kadian sak kula wangsa ana ing Karangkadempel ya ing Karangkabulutan. Ha nggih. Dungkap angka 2 Blakasuta aku nampa dawuh sinuwun Prabu Parikesit lamun aku kudu prapta ning Karangkadempel. Wong sing rembug sinuwun Prabu Parikesit bakal anyendhu lawan Kyai Semar merga wis ana 7 sasi utawa Sabta Candra genep wektu dina iki Kyai Semar ora prapta ning Prajanegara Ngastina ora netepi marang kewajiban. Mula kang saka kuwi sinuwun Prabu Parikesit banget nggone mbutake kelawan Kyai Semar. Ngono ya Ki. Mula praptaku iki aku mung janjane mung arep nanjeke, sartane aku arep anyendhu kelawan Kyai Semar Badranaya. Janjane ana apa? Kok Kyai Nayantaka ora prapta ning Prajanegara Ngastina suwene 7 sasi, Kyai. Lae. Nuwun pangapunten Ndara, amit sewu. Ambek bilih kula 7 sasi jerone Sabta Candra. Genep dinten niki kula mboten sewanteng Prajanegara Ngastina. Nek kula matur sampun ngantos kaduk ati kajeron penampinipun Ndara Patih Diwara. Babar pisan tak suwun supaya ning ngendika Kyai Semar. Ha nggih. Ngaten nggih Ndara. Jerone kula mboten sowan 7 sasi kula bolos. Mboten tumut pasewakan teng Prajanegara Ngastina niki merga sepisan pikiran kula cuntel, ati kula bunek niku sing sepisan. Wonten ing ping pindho cunteling pikir buneking manah niki wau dipun sababaken awit kawula niki teng Karangkadempel niki niki kaya wis owah kingsir ketitik kathah nggih mboten kathah janjane ming wong 5 nek kula itung ming wong 5 nek kula itung niku Semar duwe gegayewan napa-napa kok rumangsa kula kok padha ora gathuk rumangsa kula kok padha ora mathuk. Lho, lire piye Kyai? Lire piye Kyai Semar? Ngaten Ndara Danurwendra sekedhap. Pun enten 7 sasi niki malah kepara punjul saking wektu 7 sasi kula niku ngrasake kawontenan kawula niki
padha ngresah. Liripun bubrah penemu siji lan sijine padha mboten gathuk. Luwih-luwih kula ajeng ngawontenaken perkumpulan rapat ndalu niki. Sing karep kawula niku ajeng kula tanting. Kira-kira isih sago mapan ning Karang Kadempel apa ora? Kira-kira isih sago diayomi karo Semar napa mboten? Kula meng ajeng nanting nek sekirane do mboten sago mboten napa-napa. Mengke kula aturi supayane pindah kakak teng negari Ngastina. Merga nuwun sewu kula niki ya ngrumangsani Semar niku najan to mapane teng Karang Pradisan ning teng Karang Kadempel niki pun enten lowongan pekerjaan. Liripun arep ming teng tengah desa nggih enten gawean teng mriki niku nggih enten setunggal kalih gawean perusahaane anak kula genjik niki. Sing iso ya mboten ketang sekedhik iso nguripi para kawula. Ya pancen bayaran kula sithik. Malah kula niku nampa crita di antara wong 5 niku wangsul kerja saking gaweane anak kula ndower niki enten sing buka amplop terus nangis merga ora padha karo sing dikarepke. Niku ndara. Pikiran sing kaya ngeten iki kula susah. Pikiran sing ngoten niki kula niku judheg. Luwih-luwih niki pun ajeng pilihan. Ngaten? Iya. Teng negara Ngastina niku rak saben-saben papan niku rak wonten sing jenenge kadipaten. Ngaten lho. Ajeng pilihan adipati niki kawula Karang Kadempel nggih ming wong 5 niku janjane mboten enten liyane ming menungso 5 niku ajeng diluruske ajeng dipenerke do sageleme dhewe do ora gelem nyawiji. Pripun nek kaya ngoten niku coba mula ancas kula mboten sowan teng negara Ngastina niku mboten kok kula wegah mboten kok kula males niku mboten. Ning kula nggagas kanan dusun kula men kaya ngeten, luwih-luwih kula nggagas kanan Praja Negara Ngastina. Coba napa kula mboten njedhot ndas kula mengke. Tur nek kula angsal blaka lho niki. Kula niku arep sowan teng Negara Ngastina niku gemange pol. Gemange ngeja. Gemange ram kula niku ajeng sowan teng Praja Negara Ngastina. Sebab teng Praja Negara Ngastina niku sakniki nembe krasa, nembe enten lakon sing jenenge implan. Implan iki lho Le. Sandang pangan larang, inflasi implan niku. Inflasi teng Praja Negara Ngastina. Ekonomine padha medhun. Teng Praja Negara Ngastina niku kanane ekonomine saya susah. Daya beline masyarakat niku angele pol. Anak kula Bagong niki ajeng setor produk pabrike teng Negara Ngastina niku angele mboten karuan lho Ndara. Penyebabe nek kula ngrasa sareng kula pun sak pirembagan kali anak kula Petruk sing mudeng babakan teh legi apa teman? Zaman saiki teknologi kok teh legi. Anak kula Petruk sing mudeng teknologi niku wau ngendikane ature Petruk niku penyebabe sakniki niku akeh sing do nindakke judi online. Niku sing sepisan. Utawa sing diwestani kolot. Niku sing nyebabke perputeraning duit sing dienggo judi online saben-saben taune niku ngantos numpuk dadi 600 triliun coba mang bayangke 600 triliun niku nek diengge ngaspal dalan teng Karang Kadempel kandele niku 20 cm menenten 600 triliun cobi mang penggalih nggo nyukupi kebutuhan diparingi duit ora nggo swadaya masyarakat ora nggo nguripi kawula malah ming nggo ngeslot
Niku kula ya melu mikir, arep kula niki ming wong desa, arep kula ngrumangsani nek kula niki ming Panakawan niku sing sepisan. Ping pindhone sing marake kula ngrantes, sing dodolanan judi online niku mboten ming anak kula tokol niki niku mboten. Nika Nayaka Prajanegara Ngastina. Niku ya dhokeh sing ngeslot. Malah nuwun sewu lho niki. Mboten kok kula ngarani, mbok menawa sampean diantara sampean kekalih niki ya enten sing ngeslot. Aku Kyai, lah rak tenan to. Aku mburu skater. Kaya ngoten niku larangane ngagama dipenging kalih negara. Lah kok sampean nekat. Wah. Pendak-pendak pasewakan ki sing dirembuk ming marake nglangut. Mula kanggo cegalek aku ya nindakake sing kaya ngono kuwi. Mboten angsal, mboten angsal. Kaya ngoten niku dadi bangun. Mula ancas kula kok mboten sawanteng Prajanegara Ngastina iku mboten mergo kula males utawa mboten ateges kula bolos niku babar pisan mboten ning pancen enten sebabe. Sebabe nggih sing kula aturke niku siji kanane para kawula niku enten menungsa 5 cacahe sing mboten sarujuk kalih Semar. Ping pindhone nggih niku wau ekonomi teng Prajanegara Ngastina sakniki pun rusak ndara. Sidhem jroning pasowanan Padyagong tanpa sapawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lirwo sing duka cipta perebuti mantana raras perebuti mantana raras wong tidak matane kauntanan Pandukan Karangan Jembel kaligus manten Kenya Sangya para kan mewah nayakaning Prajanegara Ngastina ngawontenaken pepanggihan wonten samadaning gedung olahraga serbaguna wonten ing Padukan Karangan Jembel nalika semanten nglangut nenggih Sang Arkena Patih Dwara sareng nampi pangandikanipun Sang Kelurah Badara Sang Nayantaka rumaos kadodok manahipun awit nyumurupi kawonten wonten ing Padukan Karangan Jembel mewah wonten Prajanegara Ngastina pramila dadosaken kanyut pinangka warja kanu jarung ganten warja jarung keca minangka durung abangi durung manjing dasaring pertara kasaru geger jaba yang ngarsa teka ping wesiban bono amuk ngapa to kang dadi darunane lambu ora ana macan wit gajang medhot saka wantilan kejawi amung praptani Ranalendra saking telatah sabrang ingkang mantun mlebet wonten ing wewengkon gor Galya-galya kaya baru kanthi nanggap karya sing Kakang Samya mangro mbahing Sangya para kawan Pak keneng daya sing teka kae dibagekke disamaptake papane nuwun sewu Ndara Patih Dwara piye Kyai Semar paripaksa leh kula pirsak pirembagan kalian sampeyan dipun sigeg riyin ya ora dadi ngopo Ternyatane iki Kyai Semar Badranaya nampa dawuh nampa daya. Yen tak sawang iki ingkang rawuh Nalendra saka tatang sabrang Kyai Semar nggih. Nyuwun pangapunten kula tak ndangu kalih praptane Nalendra niki riyen. Iya Kyai nggih. Nuwun sewu Kisana. Sampun ngantos kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuk. Paduka menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Iya jagat Pangestu-ngara. Wayah Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Ora mengko dhisik. Pakde. Aku tak takon karo sampeyan, Pakde. Nggonku prapta ning salah sawijining gedung. Wah lah iki tak sawang kok gedung olahraga serbaguna
nanging kok di keramik iki le main voli nang kene apa ora keplere-plere. Arang nggih gedung modern. Oh ngono. Ha nggih. Ora aku tak takon karo sampean. Daleme Kyai Semar Badranaya kuwi ngendi? Paduka nanjaken dalemipun Semar, griyane Semar. Ha nggih mriki niki gubuke Semar. Lho. Kene iki omahe Semar. Ha nggih. Terus Semare ana ngendi? Lah niki Semar, kaya ngeten niki Semar. Walah dalah. Ya jagat pangestu ora ayah loro jagat. Ora ngira babar pisan jebul nggonku kalangan Malayung dari jagat. Prasasat kaya dene ngenteni sreming malmu gabus kumambange watu ireng. Aku iso ketemu karo sing jenenge Kyai Semar Badranaya. Lah dalah. Yo, Kyai Semar yo. Nuwun sewu, menika paduka menika rawuh teng mriki. Ndika menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Mengko sithik sadurunge aku nepungke kelawan sing dadi jejuluk ingsun, aku tak takon apa ning Karang Kadempel ki kira-kira ora ana kipas? Nggih wonten. Genjik ya ngapa kowe? Ngapa to, Pak? Menyenuk eneng kono. Agek video call. Kipase cawisna Nalendra iki. Wis ki lho. Lah nek ngene iki rak silir. Nggih ngapunten kanan desa nggih ngeten iki. Ya Semar ora dadi ngopo. Nggih. Lajeng kula tak nyuwun dawuh paduka menika Nalendra saking pundi? Tepungke Kyai Semar. Ya ingsun iki Nalendra ing Trembel Suket. Jejulukku Prabu Dewa Suharja. Prabu Dewa Suharja. Ya Nalendra ing Trembel Suket. Prabu Dewa Suharja. Dasar kepara nyata Semar. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih. Sing mapan ning mburiku iki sapa? Satriya bagus nanging nganggo ngrasuk busana kepatihan. Ha nggih niku Patih Ngastina, niku Ndara Patih Dwara. Wah, lah ya iki to. Nggonku sowan ning ngarsane Kyai Semar Badranaya malah aku ketemu karo Nayakaning Praja Negara Ngastina ingkang saiki diasta kebawat keperintahe dening Nalendra Muda, ya kuwi Sirun Prabu Warikesit. Ha nggih. Semar, wonten dawuh. Kawuning ana Semar. Yen tak aku mbok keparengake bloko ning kene aku mau ngarep matur narsane Kyai Semar Badranaya. Kalamun to sowan kowe ingkang sepisan tetinjo marang karajanmu sak kulawargamu. Aku ora pangling sing lungguh nang mburimu kuwi sing jenenge Nala Garing. Sing lingguh nang mburimu sing ndeprok kuwi anakmu sing jenenge waduh lali nek aku. Sapa ayo? Lho. Lah iki Ponokawan Bagong. Nggih, kula Ponokawan Bagong. Ya, terus ora pangling sing lungguh ning mburiku kae sing awake dhuwur gedhe, gagah kae Kyai Petruk Kantong Bolong. Ha nggih niku anak-anak kula. Ya Semar, kuwi sing pisan. Aku tetinjo marang karajane kowe sak kulawargamu. Ndungkap monggo windu. Semar kondange akeh nyebutake, kondange akeh padha mbiya warakake. Yen to Kyai Semar Badranaya kuwi jimat sing bisa ngucap pusaka kang bisa kandha. Ngerti ya Semar? Negaraku ke Taman Pagebluk. Pripun? Negaraku ke Taman Pagebluk. Kamangka aku wis ora kurang-kurang. Nggonku ngrawake Brahmana winasih 1000 Sukata miyang para nimpuna. Kinarya nambak nganing praja negaraku ing Trembel Suket wondene Gagarwi Gartatan antuk karya. Mula aku bingung, aku cuntel. Tumuli aku pikantuk kabar, ya aku taren karo sesepuh praja negara ing Trembel Suket. Aku kinen sowan ning Karang Kadempel. Mula praptaku iki aku arep mboyong karo kowe. Arep tak boyong negaraku ing Trembel Suket. Gelem ya Semar, gelem. Ora ketang 3 dina kowe nginepa ning negaraku. Kepiye wae carane mongen kawulaku supaya aja nganti ingkang padha bentak sirah. Mergo ngene, akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan
sore loro esuk padha modar kuwi akeh banget kawulaku sing kaya mangkono kanane ya disababake mergo larang udan larang sandang sartane larang mangan ana ning praja negaraku ing Trembelu Suket Mula Semar gandeng kondange ngakeh nyebutake kowe kuwi wong sing pinter kowe kuwi najan to derajatmu Panakawan najan to derajatmu kuwi batur ning kowe iki wong sing iso ngayomi marang kawula sak praja negara ngono ya Semar aku kuwi wis maca sejarahmu wis tak waca kabeh wiwit jaman Ramayana kowe nderekake Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya nganti wektu dina iki jaman Madya kowe nderekake Sinuwun Prabu Parikesit kowe iki tansah andum katentreman kowe tansah andum kamulyan mula aku kepengin aku meri karo wong-wong sing wis mbok omong aku kepengin supayane kawula ning negaraku iki mongen Semar nuwun sewu lho Sinuwun Prabu Dewa Suharja piye Nayantaka piye mboten kateges kula menika awel mboten kateges kula nglencati dawuhipun Sinuwun Prabu Dewa Suharja ing Trembelu Suket nanging kawuningana dinten iki kula nggih nembe repot lho kowe lagi repot nggih merga niki lho para rawuh niki mbutuhke sowane Semar teng negara Ngastina ping pindhone Semar niku nembe ajeng miwiti mbangun desa. Kula ajeng mbangun miturute para kawula. Merga papan teng Karang Kadempel niki pun endah, pun kepenak dinggeni. Ning enten menungsa 5 sing ajeng kula dandani pakartine, enten menungsa cacahe gangsal sing ajeng kula bangun mentale. Nek kira-kira mengke isih iso kula dandani nggih mengke bakal semulur nggenipun mapan wonten ing Karang Kadempel wonten Praja Negari Ngastina. Ning menawi mboten kenging kula dandani nggih paripaksa kula cutat mawon. Pramila kula nuwun sewu kula dereng saged ngaturaken katerangan, kula dereng saged caos atur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Dewa Suharja. Besok napa le kula ajeng rampung nggon kula mbangun desa kula dereng ngertos. Lho sinuwun. Jaja muntap duka yaya sinipi netra kocek ngondal arantir yen sinaben mring sagedeng wala ta jagat pangestu wayah para jagat Semar kula wonten dawuh ora pati nduga mana Semar sowanku iki apik-apik ana ngersamu. Aku mbutuhake karo kowe, lah kok malah ngeboti karo para tamu-tamumu. Kowe ngeboti karo dayoh-dayohmu ora ngeboti kawulaku. Apa kira-kira nggone Sinuwun Prabu Parikesit mbutuhke karo kowe ning Praja Negara Ngastina ki apa kira-kira wigatine penting? Apa kira-kira negara Ngastina ki taman pegeblok? Apa kira-kira negara Ngastina ki taman krepotan? Apa negara Ngastina kira-kira ke taman bebendu lan rubeda? Lah kok nganti semono nggonmu ngeboti karo Nalindra Ngastina? Semar apa kowe ora mesake? Apa kowe ora mesake karo kanan Praja Negara Trembel Suket? Kawulane padha melet-melet kaya mangkono kalane merga kowe ora nggatekke karo kawulaku Semar. Kula wonten dawuh tanah Jawa niku papane wong unggah-ungguh, papane wong sing duweni tata tramsila mboten pantes nek sampean bengok-bengok. Piye? Mboten pantes nek panjenengan bengok-bengok. Aku njaluk karo kowe srana alus, kowe ora iso. Paripaksa aku kudu ngruda paripaksa karo kowe. Nuwun sewu wong Semar niku anane ming nrimo. Kula ajeng diruda paksa pripun kemawon kula namung manut. Tak obong Karang Kadempel Semar. Bagong kowe arep ngopo? Iki wis jaman madya to le aja gawe kisruh. Jaman madya arep tak tentremke, Pak. Saurunge para Pandhawa padha mokswa. Luwih dhisik berduak kaya ngene karo tak singkirke. Ngati-ati kuwi Ratu Digdaya. Digdaya isih kalah Digdaya karo Bagong nek wis ngombe pil. Prabu Dewa Suharja Panakawan Bagong.
anu nggih. Lho sajak kowe maju melirik matamu kuwi. Ah iki kaya ngene iki sing marake cuntel atine Bagong iki kaya ngene iki. Rumangsaku kok. Jaman Prabu Parikesit ku kudune wis tentrem kaya seketekan menungsa kaya ngene. Kowe arep ngopo? Nah aku ndelok rekaman-rekaman ning YouTube kae. Kowe iki mendak-mendak methuke karo Dayo mesti karo arep nrimake. Arep ora nrimake karo ature Dayo sing prapta ning wewengkonmu ya ning omahmu iki. Pancen nggih. Mula niki mbangane kula ming bolan baleni atur ping seteng goweng nek sampean tesih kenging kula prenggake becik nggih sampean mangalah mawon. Bapak niku lho. Bapak niku mboten sandados sampean ngetokke sesumbaran sesongaran kaya ngono. Bapak niku ajeng sampean boyong mang boyong. Nek kirane bapak rada mrengkel, bapak mang jagal cara dene sapi, bapak niku ming manut. Dengkulmu yo an. Iki tak belakne kok malah ora. Apa sampean gelem karangkat dempel kobong diobong karo menungsa iki? Mongko kaya-kayake njaba wis sangu bensin kok banget kok. Nuwun sewu, kula mboten trima. Tan trimamu piye ngono kawan? Nek sampean iku ngrasani pring ngapus men. Nek sampean ngrasani dusune Bagong. Dusune Bagong ajeng sampean obong. Kula mboten masalah, kula mboten apa-napa. Wong nika niku omahe bojo kula. Wong nika niku daerahe bojo kula. Kepepete bojo kula mudhar mergo sampean obong daerahe, kula iso golek melih. Ngoten. Ning janji sampean wis ngembet nama Karangka Dempel nuwun sewu sampean kudu ngadepi Ndan Ramil Bagong. Arep ngapa sampean? Kula elek-elek ngeten kula niki S1. Lho, S1 piye? S1 mawon nek S2 mengko ndak pilek. Arep ndagel kowe, ndagel dasmu kuwi. Aku ora wedi karo diapuranmu. Wong iki mung anak Semar. Ora wurung kowe engko nek wis dadi pasulayan karo aku ora wurung mung ngejok-jokke putu-putu Pandhawa. Weh, ngawur. Ya hoo jane cenan. Ning saora-orane aku wani ngadepi sampean Mas. Weh saiki ngene wae mbangane repot. Yo ning polsek yo. Lho arep ngopo? Tak pistol telakmu. Lho. Wani karo Prabu Dewa Suwarjo. Apamu sing tak wedeni? Lho lena pangindang tebat damel margane matimu. Singa lena pramteng lalis ora minggat tak idoni klomo kabeh raimu. Wah, metu njaba ngono kae. Niki rak malah dados pasulayan to. Ndara nyuwun pangapunten cen anak kula genjik niku cen. Wiwit riyen nderekke kengeyang sinuwun Prabu Puntadewa. Ket sakniki niku cen pakartine mboten iso berubah. Pakartine mboten saged owah. Dangu sansaraning dangu mboten saya tobat malah tumindake nakal malah saya maraja lela. Tembung apa kuwi? Tembung kok maraja lela dibasake ora. Nggih cen kula niki nakal kula tambah ambabi wuta kok ndara. Kuwi tembung apa meneh kuwi yoan kuwi. Nyuwun pangapunten iki cah mbedugal. Ora apa-apa Kyai Semar. Malah bareng ndak pitung luweh bagus sartane luwih wigati. Yen to Kyai Semar luwih dhisik ngrampungke ingkang dadi kewajibanmu ya kuwi nggonmu kepengin mbangun desa Kyai. Lah mengene sinuwun Prabu Parikesit duka dos pundi? Ora dadi ngopo? Mengko aku ingkang bakal matur ana ngersani sinuwun Prabu Parikesit. Ngaten iya. Iya, Kyai Semar ora usah walang ati. Merga wektu dina iki aku go ngandhi kelawan kadang-kadangku para wayah-wayah Pandhawa. Kayana kadangku Yayi Sasi Kirana sartane Yayi Jayasena. Sartane kae uga ana Paman Jayasanga. Ingkang mengko bakal ngundurke retu ning Padukan Karangka Dempel. Matur nuwun, matur nuwun. Nek nganten malah sampean sak biyantu kali gayane Semar. Yo babar pisan lahir batin aku sak biyantu. Mergo gayuanmu kuwi pancen luhur Kyai. Iya. Aja walang ati, aja kuwatir mengko aku ingkang bakal matur ana ngersani Sunan Prabu Parikesit Kyai Semar. Bagong. Pripun, Pak?
seneng bombong sing tanpa upama. Nggih. Le bapak marep bangun desa diwangi karo ndara-ndara. Wah, jan bejo kemalingan. Piye? Bejo kemalingan. Bejo kemayangan. Ah, kowe kok ya baleni bejo kemayangan. Matur nuwun nggih, Ndara. Iya, Panakawan. Iya, Panakawan Bagong. Wah, jan nek ngeten iki rak nyenengke ta, Ndara. Kanan teng Peduan Karangkadempel mengke wong 5 niku sing ajeng disidang kalih Bapak. Iya, Petruk. Nggih. Nek jane ming wong 3 lho, Pak. Wis ben sing disidang 5 sisan ngono wae, Petruk. Nggih. Malah kula ngaturaken matur nuwun. Terus benjang napa le ajeng sowan teng Ngastina melih? Babar pisan wektu dina iki aku tak matur sanesira mlabuh Parikesit. Yen temengko wis antuk katran kanggo mantuk aku bakal bali ning Prajanagara. Ya ing Padukan Karangkadempel Kyai. Matur nuwun. Petro, wonten dawuh, Pak. Sadurunge padha kondur ning Ngastina ayo dikanthi kae dijanganke Lombok. Nek isih. Lho kok nek isih wis tak pangan 2 mangkok Pak. Pancen kowe iki nyelintis. Nggih sak ontene. Mengke nek mun telas kula dadarke ndok. Iya Kyai, nggih. Ayo Bagong, nggih Pak ngestaken dawuh. Ya jagat pangestu ngoro wayah para jagat. Sinuwun Prabu Dewa Suharjo. Ngawe sanggane Purwadabala Antisura nyadong dawuh. Ya jagat pangestu ngoro. Araden Antisura ana paran. Wah, dalanggonku mlebu. Sowan ana ngersaning Semar Badranaya nggonku gawe pawadan yen to negaraku ketaman pagebluk. Lah kok ora empan ora tinampa dening Semar Badranaya. Lho, lire piye? Merga aku semono nalikane aku arep ngruda paripeksa karo Semar Badranaya enek anake sing jenenge Bagong. Sing nantang sumbar-sumbar sesungaran ning ngarepane Prabu Dewa Suharjo. Walah. Apa sampean kuwi urung ngerti ceritane? Piye? Mesti pendak-pendak ana daya sing prapta ning Karangkadempel. Yen to kira-kira ora sarujuk, ora matuk lan panemune Bagong. Mesti daya kuwi duwe niat sartane Panakawan Bagong duwe niat kepengin ngundurake kelawan daya kuwi. Walah menungso ora tatanan. Apike piye? Prayogane piye Raden Antisura? Gandeng Wadyabala ya wis dikepyake wae gelar sepapan. Krek lampit brungkat kimpul gajah gelar sika barung. Bocah prajurit, kula. Aja wigiring-ring aja malang ati wektu dina iki. Karangkadempel dibiyuki Batang Sayuta. Semar kudu kecekel, Semar kudu dipateni. Boyong ning negara Trembel suket. Yen to Semar wis mati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare. Gone bakal medhah negara Ngastina merga Prabu Parikesit ora duwe kekuatan apa-apa meneh. Ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun ing abdi bencang napa? Mangkatipun kalji bintang napa? Ora kitang sambung apa cala lintang. Tumuli budhal dina kitang jaluk aja nganti Wadyabala ingkang sijir bocah keprajuritan kabeh. Mikir kendang Mas.
kaya mentang kaya kendi. Sapa ana satru kanthet ngeyayat brengose ngulergani tumpangke kuping kiwa tengen. Sapa kowe Den? Balik takon karo kowe ngaku perjurit saka ngendi? Lho. Takon nurung diwangsuli malah ganti takon marang aku warat. Lho mrae wong ketemu ning dalan. Takon ganti takon. Oh ngono. Yo. Takon marang aku tumenggung Bau Sasra Murti. Tumenggung Bau Sasra Murti dasar kepara nyata. Wadya balaning Sang Prabu Dewa Suharjo Nalendra Trembelo Suket. Kowe sapa? Iki Raden Jayasanga Satria Garbaruci Raden Sanga-sanga. Ola. Raden Sanga-sanga dasar kepara nyata. Ayo apa Bu? Aku weruh niate Ratu Gustimu arep mboyong Kyai Semar Badranaya. Yektine mung arep gawe kisruh kanan karang kadempel. Babu syukur yen to wis ngerti marang legetaning atine Ratu Gusti Nuwun Prabu Dewa Suharjo. Ora to kaki yen to pancen kowe tekan kene arep ngejak adu atau sing balungul teng kulit karo Raden Jayasanga. Tak ladeni babar pisan aku ora bakal kendhu saka pangrempa mundur saka gundur. Yen to mung ngrampungi dapur kowe tanganku turah-turah papu babar wowo. Kaya wong kendel. Kaya wani ngregem jiman kaya wani ndelan wesi abang omonganmu warat nurili kaya grojokan reteh kaya betese nembu pategalan. Arep opo parat? Yo leno pangin diamu canda siramu nggo tebak dadamu ning kene marganing matimu. Singa leno mrapteng lalis tumenggung Bau Sasra Murti. Ora-orane aku gegring mungsuh dapurmu bakal tambah iki jojo ora bakal tambah iki gigir parat. Wah! Hot! Del kewe krijamu kowe banget. Hut. Hut. Bablasen. Jar kowe cadhak tanganku kaya ngene iki jalukanmu Pak. Mati kowe cadhak sirahmu. Manggepe Bau Sasra Murti parat. Mati aku sambat ora. Aduh. Hut. Oh, pahat. Aduh, mati aku. Aduh. Hut. Oh, ayo. Awas kowe. Sampai to. Hut.
dia muda utok aduh bahot gue oh aduh oh bot gue oh bot aduh mati aku sabato waduh waduh jar hot mati aku aduh hot jar ke prapopo iki parat hut gas hut wah udah hut hut pas kowe hut alah hut yo aku karepe dhewe kowe anggap mopo marat hut aduh piye waduh wah kinjenge barang wah puyeng dasku
Wah. Urung kalah. Wah. Aduh. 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 Ah. Waduh. Oh, woi. Wah. Wah, ke-11 iki. Ayo. Dun. Eka parat murang tata. Menungso ora tatanan. Apa kowe sing jenenge Sasi Kirana? Dasar Paranyata. Lho. Kowe anak satriya Tama teka ngirit celeng ndokmu atus. Piye Mas? Ah. Salin sandangan aku. Arep ngopo kowe? Niatmu tekan karang kadempel karep gawe rusuh. Gak terima aku. Lho. Rupamu elek, cangkemmu amba. Apa ya ben malane ra kengalan jembarke kok ngedarake. Iya. Pun gak ditandingi kok sak. Pun wancine gara-gara niki. Ayo. Maju nek pancen putung ndasmu. Ndasmu kuwi, ndasmu dhewe. Lho. Ya. Aduh. Aduh. Rapok kuwi lho. Ah. Ah. Aduh. Wah. Hot. Aduh. Wah. Ah. Lho. Aduh. Aduh. Ah. Wah. Wah. Boy. Boy. Ah. Wah. Mana? Mana? Wah!
Waduh. Wah. Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya wala kok wonten dawuh lung kula Bas lehmu teko kok telat kuwi nang ndi ngapunten niku kula ming manut sing ngejak lho manut sing ngejak piye nika sing cangkeme amba niku matane abang matamu kuwi ora lho ngerti kancane ngantuk kok ya kowe nyambut gawe ya lerena ning panjakanmu ora tak nehke kowe Aja ngono kuwi to. Lah ya konsekuensi dadi wong ki nek pengen dinehi atensi ki mbok ya kowe iki berkontribusi ngono lho. Kontribusi apa kontripiston apa? Wak mun ndasmu sisan. Pripun sinuwun Prabu Dewa Suwarjo? Walah. Wadya balaku kok dadi ora ana tilase babar belas. Diamuk karo wong-wong karang kadempel, elok. Lah kok dadi wong-wong karang kadempel kae akeh satriya-satriya, tasaweng ora pangling kae para putu-putu Pandhawa. Lah nggih turene. Ang putu-putu Pandhawa niku sakniki elok-elok sedaya, Kak. Sampeyan niku angkatan 90. Mungsuh bocah-bocah nika angkatan Gen Z. Sih iki kok wayange kok. Ana seragame kok. Ah ngeten rak mah menak ngaten nek ngene. Le omongan niku lah nek dangak ngeten niki rak penak wandane niku lho. Yo. Sampeyan niku wong gerang padha karone muspra tanpa guna nguyahi segara. Nek mungsuh bayi-bayi wingi sore kaya nika si enten si Danurwenda, enten si Sasi Kirana, enten si Jayasena, enten si Sanga-sanga. Mengke mungsuh bocah-bocah nika malah mengke mboten sida perang malah dijak mabar Free Fire sampeyan. Kowe kok aneh-aneh tolong, mboten kok aneh-aneh. Pripun niki terus pripun niki sing ngajak-ajak sampeyan lho. Lho kok dadi ngarani aku. Lho, sampeyan sing mempengaruhi supados Sinuwun Prabu Dewa Suwarjo niku pengin bedah negara Ngastina merga sampeyan apusi, sampeyan gawe embel-embel nek Prabu Dewa Suwarjo niku nasape alure tesih nyambung kalih pendiri negara Ngastina padahal rak mboten. Lho, kowe ngomong piye lho? Angge omong biasa. Kula niku nuwun sewu lho niki lho. Jane oknume niku sing werna ungu terang niki. Lho, lire piye? Lho. Gak? Ngerti ta? Ngapa? Iki sapa? Lah iya, Raden Antisura. Raden Antisura niku putrane Raden Jayadrata. Lho lah iya. Raden Jayadrata kuwi rak penerisih paman ingsun, paman-paman apa wertane ning dalan apa pripun? Senengane kok sampean kaya ngoten niku. Sampean niku mung dikibuli kalih menungsoan niki. Niki niku wong dadi gelandangan politik. Teng negara Ngastina niki pun mboten dienggo. Wah, aku kok lara ati. Lara ati mergo sampean nglakoni, nggih ta? Ayo sampean saiki arep ngapa? Nyambut gawe-gaweane sewengi ming micek kok njaluk bis AC. Ngomong mau muring-muring, ora muring-muring aku ngomong tenan iki lho menungso iki lho. Wah, mengingu jinggote peng-pengan. Lho nek ngono ki aku ki
dudu Turas wong Ngastina dede sanes sampean arep njak mbedah negara Ngastina niku kelintu. Walah jagat pangestu ngoro. Lung nun. Gok wonten dawuh. Wah. Rasaku kok ora percaya. Mboten percaya pripun? Rasaku kok ora percaya nek aku dudu Turas wong Ngastina. Prayoganipun? Ayo derekno aku munggah Kahyangan Suralaya. Terus niki pripun niki? Niki sapa? Niki sing werna ungu terang niki. Waduh piye ya? Aku kadung nampa suwitane anti sura. Wes. Sampeyan ki teng negara Trembelu-Suket. Trembelu-Suket niku pun ayem-ayem. Ketekan dapure sampeyan malah dadi kaya ngeten. Lho, ora lalo jeneng asma niku Kinarya Japa, antiseptik. Bono ming antiseptik teng. Sampeyan niku nggih pun nek ajeng minggah teng Kahyangan Suralaya nggih kula derekke. Gok wonten dawuh. Wadyabala kae kon mundur. Nggih, terus supayane diluntungi genderane, dikukuti gamane. Nggih, rawuh ming dawuh. Kowe ta, Gok? Nek kula mboten. Kowe sisan. Oh, nggih. Wah, jan wis senengane nyambut gawe kok penake kaya ngene. Ben bengi kok ming dadi tukang ngilingke wedang tremos. Ngono ya sida nampa bayaran. Lah iya. Saya sing do ming dolanan HP karo mangan gedang ngono kuwi ta. Bayarane luwih akeh. Lah iya. Kok malah ngrembug bayaran. Weh iki agi dadi anu primadona primadona padake artis. Malah do jagongan dhewe-dhewe ngrembug bayar warat. Gok wonten dawuh. Bilung. Nun. Munggah Kahyangan digelak wancir nggih mangsane. Nggih, mangga kula diraken iki jejer pindha ta niki? Yo, nggih. Ayo kok. Nggih. Rumasaku ki lehku gawe cerita ki ya wis apik. Rumasaku lehku nyambungke Turase wong Ngastina karo Nalendra Trembelu-Suket ki rumasaku ya wis apik. Wah lah yo. Malah konangan mung mergo cangkeme ajik to kae mau. Ya ora maido jan saronane iki apik. Cangkeme kok sok ndlewer-ndlewer. Walah. Ra ya dadi rasida entuk dhuwit kok kaya ngene. Mongko ancase Antisura kuwi nek ora kelakon gawe kisruh negara Ngastina ya kelakon golek dhuwit kanthi adol pawadan, kanthi adol cerita. Nek Nalendra saka tlatah sabarang kuwi Turase Kurawa, Turase Ngastina. Mula tak rasa ora pantes yen to sing nglungguhi negara Ngastina kuwi padhi kesit. Walah ya kok ya sida ana sing walah menungso tenanan. Ya wis ora apa-apa. Prabu Dewa Suharjo. Tak tutke saka keduan. Malah ndak rasa perkara iki kudu tak kandhake ana ngersaning Paman Kertiwindu mundhak ora prayoga dadiane iki mengko. Kyai Nayantaka. Ndaropati Dwara. Piye Kyai? Nalikane aku bali ning Rajanegara Ngastina matur ana ngersani sinuwun Prabu Parikesit.
nalika semana dawuhing Sang Prabu Kyai Semar tetep kudu sowan ning Prajanegara Ngastina sabab ana wigati ingkang bakal didhawuhake dening Sang Prabu Parikesit ya babagan kanan Prajanegara Ngastina ingkang sajak wektu dina iki wis waging sir merga akeh saking para kawula ingkang tumindake padha nalisir saka angger unggre kautaman Kyai. Piye kira-kira sago apa ora? Ngaten nggih Gus. Semar niku tiange kepenak. Semar niku wonge gampang. Waton kula pitados, waton kula percaya, waton kula lair batos, waton kula sarujuk, waton kula matuk. Nderek sinten mawon kula niki ming manut, ming ngayu, ming melu. Iya. Banjur dawuh Sang Nayantaka kepiye? Ngeten. Niki wau kula pun sak pirembagan kalih anak-anak. Malah kula nggih sampun pikantuk sasmita saking para dewa. Bilih anggen kula badhe mbangun desa niki bakal kelakon menawi dipun tumbali dipun bekakak wujudipun Sardula Seta utawa macan putih. Kamangka macan putih niki mboten namung macan putih limrah ning macan putih niki macan wedok. Ngaten. Macan putih utawa wujuding Sardula Seta nanging wadon Kyai Semar. Nggih. Niku coba sampean mangpados teng pundi? Kula purun sowan teng negara Ngastina. Waton napa sing kula karepe nggih wujude macan putih wedok niku wau pun kasil sampean nolehke, pun kasil sampean goleke, pun kasil sampean aturke wonten ngersanipun. Inggih ingkang abdi pun Semar Badranaya Ndarawati. Kagiat risang kapirang urinangkul kinampet kempet dosang repaning bawono Yayi Danurwendra kula Kakang Patih prayogane kepiye lagi menawi sampun cetha kanthi tela dawuhipun Kyai Nayantaka ugi kedadipun upadi menawi ingkang dados pepinginan tuwin dawuhipun Kyai Semar Badranaya ngono. Oh alah ya wis prayogane Dwara njaluk pamit Kyai Semar teng pundi lho ngupadi sing dadi kudanganmu kuwi mau. Oh ngaten. Iya. Lah nek ngaten kula malah ngaturke matur nuwun. Kula purun diboyong sinten mawon. Ratu nika wajeng boyong kula sagah, kula saguh tur kula gelem. Waton sinten ingkang luwih dhisik mboyong wujude macan wadon ingkang ulusipun Petak Ndara. Njaluk pamit Kakang. Ngatos-atos sampun kados lari alit Ndarawati. Mbal gagak saduli tombal mbal. Nala Gareng. Kula wonten dawuh, Pak. Petruk, wonten dawuh, Pak. Bagong. Piye, Des? Ana bocah kok wiwit mbiyen nganti saiki karo wong tuwa kurang ajar. Awitekno sampean wong tuwa ya mung nglarani anak. Sampean dadi wong tuwa ya ora iso dadi wong tuwa sing becik. Anak diterlantarkan. Dengkule atos. Aku ora arep nggagas. Olehmu guneman. Kersanipun Bapak Semar kados pundi? Kersanipun Bapak Semar. Kersane Pake piye, Pak? Aku njaluk tulung. Kanan kaya ngene iki mesti akeh sing ora seneng karo Semar. Kanan kaya ngene iki mesti akeh sing sengit karo aku merga aku arep mbangun desa. Keparengipun, parenge Pake. Parenge Pake. Aku tak sowan ana ngersane Sinuwun Ndarawati. Ndak kira perkara iki ora bakal rampung yen to aku ora matur ana ngersane Sinuwun Ndarawati, Dole.
Astunama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada Kakang Resi Kandika Putra. Damel kejut tias paduka Kakang Kaneka Putra. Wondene Kakang Resi Kaneka Putra ulun biji. Arawuh wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang. Perkinsang Marudayang. Pak mong Bu kala kali cedhe sapa sing gawe nangka basak dikopyok ngari betone aduh lho ya Punapi Adi Guru teka ngawe parang swanipun ingkang Raking Sidik Pangudal dinten samangke Kayiwangan Suralaya ke Taman Gara-gara Adi Guru Manikmaya Kakang Narada inggih mboten sanes kejawe ingkang ndadosaken sabab Kayiwangan Suralaya kesasapan hawa panas inggih ingkang damel gara-garaning Kayiwangan sampun ngadhep sowan wonten ngarsa ulun Kakang. Nggih. Menika rak wujudipun Sardula Seta kamangka menawi kula sawang menika kelaminipun menika wadon Adi Guru. Inggih Kakang. Nggih. Sekawit ngamuk wonten ing ngrepat kepanasan ngantos sangjaring para Jawata nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung. Malah samangke sampun mlebet wonten ing Bali Martikunda maneh. Adi Guru. Kula naturi supados andangu dumateng praptanipun wujudipun Sardula Seta menika. Inggih Kakang Narada. Mugi ndadosna ing kawuningan Sardula Seta menika nggadahi pracika. Gandeng wadon menika pun Nyai Amurwati. Inggih Kakang. Wah jane. Wis kaya wong wae kanggo nyai barang. Nyai niku ora nggon kijing. Amurwati padha kanthi raharja sakrapta kita, slamet sowan kita nggon kita munggah. Ana ing Kayiwangan Suralaya munggah ning Bali Marjukunda. Amurwati kula namit pasang Kalimantabi dina-dina kula dune dumawing tak wang-towang linepatna ing tolak manu rar pungulun madu kamiji dumateng pisuwanipun ingkang abdi pun Amurwati batu-batu-bat sewu lepati agung pangaksami pungulun krana kula sampun wonten ngamuk wonten ing Kayiwangan Suralaya ngantos sing sakmangke damel gara-garane Kayiwangan ngantos sangjaning para Jawata sami nungsang puyang numbuk bentos gudel bingung awit mangamukipun ingkang abdi pun Amurwati. Ya mboya dadi ngopo Amurwati? Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa. Mboya liwat pangestu ulun wae tampan Amurwati. Kawula non sampun sangat anggen kawula pundi pukulun. Banjur apa kang dadi darunane wondene jeneng kita ngamuk ning Kayiwangan Suralaya. Menapa ingkang abdi pun Amurwati sampun dipun kemarangaken matur. Iya babar pisan ulun maringi kalodhangan supayane jeneng kita matur ana ngarsa ulun. Batu-batu. Sinasa mboten dipun keliraken. Anggen kula ngamuk wonten ing Kayiwangan Suralaya menika sampun damel girisipun sangya para Jawata ketitik. Mboten wonten Jawata ingkang saged nrenggalangi dumateng kridhanipun ingkang abdi pun Amurwati. Iya. Mula apa kang dadi darunane? Pukulun batu-batu. Jer paduka menika ingkang minangka dados dewanipun para dewa. Nalindraning para Jawata tartamtu nggih sampun mangertosi dumateng mobah musik titahipun. Ning alasipun kula menika derajating kewan kula menika wujuding sata alasan pukulun. Mesti kemawon paduka mangertosi menapa ingkang dados legetaning manah kula. Kula menika sampun atusan taun lho pukulun mangabad-abad anggen kula gesang wonten Madyapada. Dugi dinten sak menika kula dereng manggih ngasuwargan. Awit kula menika sampun jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan kejeming menungsa ingkang tansah pendak-pendak dinten menika tansah ambur dumateng ingkang abdi badhe dipun padosi kulitipun dipun damel reyok. Kula menika ngantos judeg lho pukulun, kula menika ngantos judeg. Tinimbang kula menika mboten gage punah, kula pados kasuwargan munggah wonten ing Kayiwangan Suralaya pukulun. Astungkara Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada. Kadiparan Kakang. Lha nggih monggo. Lah menika nak ming
Ana kucing kok munggah kayangan barang iki ya. Coba dipun penggalih menika. Kucing wis golek kasuwargan sangka wis jelek nyawang gelaring Jakarta seming rembulan. Amarpati, kula wonten maring dawuh kula narada. Bayangan tani jeneng kita kuwi Lara. Lara, terus jeneng kita mati ngurak. Terus mengko kodame iso dimanfaatke. Kodam, batu. Madhake kula menika mancan napa? Kula menika mancan inggih nggadahi tata tarapsila. Kula menika saged tata jalma lho Bu Kulun. Amarpati, kula wonten timbalan. Yen to pancen temen sartane lahir batin anggon kita. Ngopadi ana ngendi kasuwargan kita. Ulun jaluk kelawan jeneng kita Praptawa ana ing Karang Kadempel. Ana ngarsaning Kakang Semar Badranaya ya Kakang Ismaya. Yen to sakwise jeneng kita kepanggih kelawan Kakang Nayantaka, jeneng kita njaluk supayane diruwat dening Kakang Ismaya. Amarwati nyan siswa matur marang Risang Mahayogi. Sarwe pra katiparan karasane Yawangkuti Pati. Batu. Cemeplong raos sing manahipun ingkang abdi pun Amarwati. Merengaten minjang punapa? Anggenipun ingkang abdi badhe tumuju wonten ing ngarsanipun Kyai Semar Badranaya. Babar pisan ulun dawuh kelawan jeneng kita, ulun tuduhke dalane. Ulun jaluk supayane diage digege mangsane digelak wancine. Merga jeneng kita ulun rasa wis mesake kanan kita nggon kita urip ning Madyapada. Sajak wis pancen banget nggon kita jeleh. Mekanten Bu Kulun, iya, mula kang saka kuwi ulun keparengake budal. Merengaten kula nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Amarwati. Angro sesumbar mawa lindu bumi gonceng kumalodo kate guntur ketuk mbak lumembak banyune kumambang dosang Wisnu Bathara Astu karo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada punampi Adi Guru sak penggeripun Amarwati saking Kayiwangan Suralaya teka menika wonten praptanipun menika Mboya Pangling titah ulun nalindring trembelu suket inggih pun Prabu Dewa Suharja Kakang perkencang hari lucu menika darbipun Begawan Durna. Ha nggih kula ngertos. Ming dagel gak dagel. Kakang Narada menika. Lah menika nak. Karya lecek menika prapta. Karya lecek. Pukulun. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Dewa Suharja ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Ya Nun. Sampun sanget anggen kawula pundi? Kala harja sowan kita. Wilujeng. Ana apa Dewa Suharja teka jeneng kita nesu-nesu ngamuk-ngamuk ning Kayiwangan. Ulun mesti kemawon paduka mriku minangka jejaripun para nalindraning para Jawata dewaning Maradewa. Tartemtu nggih sampun priksa kan menapa ingkang dados gegepane manahipun ingkang abdi pun Dewa Suharja. Kula menika bingung Ulun. Kula menika bingung.
sejatosipun kula menika estu turasipun Kurawa menapa kula menika namung tiyang liyan Brayan awit kula menika nampi sawanipun Raden Antisura ngandhaken bilih kula menika tasih turasipun Raden Jayadrata Sawarga pramila kula sekedhik kathah nggadhahi wewenang tumrap negari Ngastina. Lah, dinten sakmangke kula pengin bedah negari Ngastina. Nanging anggen kula bedah negari Ngastina menika kula kedah mejahi dhumateng pun Kyai Semar Badranaya. Kamangka sakmangke Kyai Semar Badranaya kepengin badhe mbangun desanipun kiwut mbangun kawonten-wonten ing Karangadempel. Kados pundi Bu Kulun? Astungkara Sidam sikaring bawana langgeng. Dewa Suharjo wonten timbalan yen to jeneng kita kepengin mangerteni kelawan sejatining lelakon kita ulun jaluk supayane jeneng kita megang napas kan megang napas iki iya yen to jeneng kita wis megang napas mengko jeneng kita bakal ulun dawuhi supayane mudhone ing Madyapada mudhana ning Karangadempel merga wektu dina iki Kakang Ismaya nedheng nguncat saka Karangadempel jeneng kita bakal ulun dandani dadi wujud Kakang Ismaya wah selak wafat ulun pun kedadeke Semar ngeten mawon dados kula badhe dipun salin wujudipun ingkang abdipun Dewa Sarja dados wujudipun Kyai Semar Badranaya iya ing mangkono yen to jeneng kita wis mudhana ning Madyapada jeneng kita bakal mangerteni sapa to sejatine turas kita Dewa Sarja nggih ngestaken dawuh kula namung kantun derek mawon Bu Kulun tumingal prangat sampo kang saya hangat kali lir dadet wileting kata danyangkung manggon sang niti benjang sang aji micil kanthi wujud kaya mangkene jeneng kita bakal mangerteni sapa ta sejatine turas kita nggih lajeng sak mangke kula kedah kados pundi Bu Kulun marata diake mudhuna ning Karangadempel pethu ana atmaja kita ya anak-anake Kakang Semar Panakawan Bagong Nala Garing apa dene Petruk nyuwun pamit Dewa Suharja wonten dawuh Bu Kulun nek Kakang Semar kuwi nek ngendikan iki mesti nganggo blegegek sak dolita mel-mel ngaten Bu Kulun ae ya blegegek ogak sak dolita lit mel napa mek ae sak karep kita jeneng kita kesirane kok ngestaken dawuh Bu Kulun mengkene anak-anak kula mboten pitados kados pundi pripun Bu Kulun mboya ora-orane yen to atmaja kita Nala Garing Petruk lan Bagong mboya percaya kelawan jeneng kita menawi ngaten kula nyuwun pamit badhe mandhap wonten ing Karangadempel dados ulihipun Kyai Semar Badranaya ingkang sejati bot-bote kula menika kepengin mangertosi turas kula sejatosipun sinten wonten dawuh Bu Kulun jeneng kita karep manak apa piye mboten
Sampun nyuwun pamit kula ngati-ati. Nggih. Adi Guru menika kangge saged mawon damelaken Kakang Narada wonten dawuh. Estunipun Dewa Suharja menika sanes turasipun Kurawa. Inggih awit saking gunemipun Antisura ingkang dadosaken Dewa Suharja kados mekaten. Ha nggih. Wong Antisura menika namung tukang adol nasab. Antisura menika namung tukang adol trah digathuk-gathukke dialur-alurke. Terus mengko ana sertifikate ngoten nika. Inggih Kakang. Nggih. Kedah bayar. Mesti Dewa Suharja menika mesti bayar kalian Pak Antisura. Mekaten Kakang. Ha nggih. Prayoganipun dipun sawang saking Kahyangan Adi Guru. Om Dewaya nuntuna wong aprang das padha saran Om mangga dipun perpeki Adi Guru monggo Kakang. Ya jagat pangestu Karwayah para jagat. Kakang Semar kula sinuwun teka njanur Gunung Kadingaren prapta ning Praja Negara Ndarawati kamangka kanane ya mung sarwa prasaja kaya mangkene Kakang Semar. Nggih. Kula ngertos. Sampeyan sakniki kesepian merga ditinggal kalih para kadang-kadang. Iya Kakang, nggih. Ana wigati apa teka sumengko pengawak Bajra? Kula ajeng nyuwun sak biantune Sinuwun Ndarawati, pun kula coblaka mawon. Sak biantu apa Kakang? Nuwun sewu, kula niki ajeng mbangun desa. Kamangka kanan wonten praja utawi Pedekuan Karangkandempel niku. Kawula niku enten menungsa 5 cacahe niku ruwet. Lho. Teko dadi ruwet sababe sartane lire apa? Panjenengan mboten pirsa. Ruwet. Merga nuwun sewu. Pendak-pendak Semar duwe penumun apa-napa menungsa 5 niku sing tansah ngribeti nyusahi kalih Semar. Kula bingung. Nek mboten kula bangun desane, nek mboten kula dandani mentale menungsa niku mengke malah mundhak mboten prayogi. Awit nuwun sewu. Kawula 5 niku janjane nggih ming sithik ming 5. Ning unine kaya gedhog-gedhobyok sing sok nggih ngusah manuk niku unine ngrebeki kupinge Semar. Mung merga beda penemu, mung merga beda keyakinan terus dheweke tumindak kaya ngoten kalih Semar. Lah, sejene niku tesih kathah melih problematika wonten ing Pedekuan Karangkandempel niku tesih kathah melih kaya ta. Kahanan ekonomi teng negara Ngastina sing rusak merga disebabake padha nindakake judol niku napa? Apa kuwi Kang? Nggih niku pokoke niku. Niku nek mboten dibengkas, niku nek mboten dipagas, nek mboten dilangi mami ngentek-enteki jagat Ngastina sinuwun. Ya jagat pangestu Karwayah para jagat. Kakang Semar wonten dawuh. Aja kuwatir. Aja sumelang merga kabeh lakon iki yektine bakal ana sambunge sartane kabeh lakon iki bakal dadi tentreming kanan Raja Negara Ngastina. Ing mengkone bakal sumrambah dayaning kanugrahan ingkang bakal lumedhak iki mengko bakal sumambah ana ing Raja Negara Ndarawati. Liripun kados pundi? Kakang Semar wonten dawuh. Mesti wae Kakang Semar mangerteni kelan wujute manuk Garuda. Nggih. Peksi Garuda pripun Ndara? Peksi Garuda kuwi mujudake pralambang suci. Teges peksi Garuda kuwi ingkang dadi dasar sartane ingkang dadi landhesan ukume kawula ning Raja Negara Ngastina.
ndak rasa kawula ning Prajanegara Ngastina kuwi wis nglalekke marang ya kuwi paugraning hukum ingkang pralambange utawa sasmitane awujud peksi Garuda Kakang. Napa kawula Ngastina pun lali kalih Pancasilane. Mbok menawa ngono, nggih. Kula mangertos pun kula tak temandang dhewe. Mboten sandadak kula ngrepoti jenengane. Nyuwun pamit sekecake anggenipun lenggah wonten Prajanegara Ndrawati sinuwun. Matur nuwun. Mareka den ayetna. Sing kumelodha Kuntara Katok lumebak banyu kumamang dosang Wisnu Bathara kang ngarasa nglebur wiyati wela ndak rasa kanan karang kadempel malah dadi peteng kaya mangkene mergo kaya ana wujude Semar. Yo aja walang ati, karang kadempel tak ayomi, karang kadempel tak mareksani. Aku nganggo jeneng Garuda Kyai Amurkaka. Amore sekapale tetyane kantayane Trisunya purnama sasi gelar-gelar semedyaning tengahing latar meleng lintang Bima Sakti. Lho. Ngendikane Kyai Semar aku krungu rembug bakal prapta ning Prajanegara Ndrawati. Lah kok iki malah wis mapan ana ing tapel wates Karang Kadempel. Apa urung sida, Kyai? Apa urung sida nggonmu sowan ana ing negara Ndrawati Kyai Semar? Niki sinten? Lho. Kok dadi ora ngerti karo aku? Kok sik to? Lah kok dadi kaya wong linglung kaya mangkono kowe? Ngapunten. Kula nembe ngertos pisan iki. Sampeyan niku sinten? Lho, aku Duwara, Kyai. Aku Danurwindo sajak lali. Ngapunten. Kepiye? Iki mau aku wis weruh wujude glebete Sardula Seta.
yen tak sawang iki wadon. Kepiye? Kabul kawusane apa kira-kira sampean kestu tak boyo ning Prajanagara Ngastina? Ajeng napa teng mriku? Teng mriki menayem. Kalih wedangan. Yayi Danurwendra, kula Kakang Pati. Iki kok sajak aneh-aneh. Kyai Semar, wonten dawuh. Kowe aja menslamen-mensul lho kowe. Gunemu kaya banyu tumumang godhong senthik. Anggepmu aku lali karo janjiku. Anggepmu aku uga lali karo janjimu ngono piye? Janji tetep janji. Janji kuwi utangku tumbok sahur. Dite sinten? Nyoblake BPKB riyen. Semar niki nggih utange akeh. Kula ngrumangsani. Olah sajak. Yayi Danurwendra, kula Kakang. Ndak rasa iki kudu Kyai Semar sing sejati. Lho. Lajeng sinten? Menapa mriku wujudipun Kyai Semar Pindawarni? Iya. Ngerti to apa sing kudu mbok lakoni? Nyuwun pamit. Terus Kakang. Antarja, Anarja. Kowe aja gawe sedih atine Danurwendra. Aku iki Danurwendra tak arani Anarja. Kula dinapake. Kok dipithing-pithing. Ajeng dinapake menungso ra tatanan. Jebul kowe sing wis gawe rusak kanan karang kadempel. Mboten kula rusak. Kula niku ajeng bangun kayangan. Desa apa kayangane? Kayangan. Wah, cetha. Ketok lorekmu, ketok gedhoanmu saiki Semar. Pandhawa tata gati wisaya indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang batu-batu mboten mangling menika Kyai Semar Badranaya. Kyai sing ngandika menika ingkang kula madosi, sing ngandika menika ingkang estu banget kula betahaken. Iki ana macan. Macan putih. Mangka wedok. Kowe sapa? Kowe Pusipus. Batu-batu kala macan kok diarani sipus. Kula pun Amorwati Kyai. Amorwati. Amorwani menika. Oh iya, kowe Amorwati inggih. Goleki karo Mbah Sugiyana. Amorwati eneng apa? Aku ki diajar nek ora tok slametke maming mati. Mungsuh Ndara Antarja Ndara Wisanggener Ndara Wisanggeni kae. Matur nuwun ya
Amoryanti. Amormati batu-batu. Kula menika sejatosipun namung badhe madosi wonten pundi dunungipun kasuwarganipun ingkang abdi pun Amorwati. Sambung cenenge karo Semar apa kowe goleki karo aku. Dawuhipun Wang Pikulun Manikmaya, kula kedah madosi wonten pundi dunungipun Kyai Semar Badranaya. Pramila Kyai, gandeng kula sampun pinanggih kalahan sing andika kula nyuwun supados dipun ruwat. Supados enggal pinanggih wonten pundi kasuwarganipun ingkang abdi. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang alis harisang mawe kandrung. Kowe njaluk diruwat inggih. Menengo tak demoke mbun-mbunanmu. Kowe wedoke maneh kok macan. Nek wong ngono wis tak sendhekke. Batu-batu bareng aku ya arep dipangan barang lho. Menengo wae tak donganane. Hot sono lho hot. Het sane let. Lemek lungguh jenenge karepet. Kelet neng kathok hot sono lho hot. Het sane let. Lemek lungguh jenenge karepet. Kelet neng kathok hot sono lho hot. Janelet. Batu-batu. Janipun nisa napa mboten? Nek biasane iso. Kok angel. Apa kudu didoni sik? Batu-batu kok panjenengan kok atus mekaten. Kyai Semar batu-batu menawi sing ngandika mboten saged ngruwat kalian jasad kula. Malah panjenengan ingkang badhe kula ruwat. Kowe arep muni Hatsana Lahut mboten badhe kula untal malang Kyai. Cinaka jangganing sang Kilurah Semar Badranaya Pindawarni. Nalika semanten cinandhak dening sang Nyai Amurwati. Nak ngener jangganing sang Kilurah Nayantaka Pindawarni. Sirna Margolayawit jangga kalian mestaka tugel tel raga badar nalindring trembel suket. Tobat. Layakno Semar kok delogak jebul panjalmane menungso iki batu-batu Kyai Semar kowe ning ngendi Kyai Semar? Yata laruta saking kutha sang Kurukula Yanamutusa sang Sri ya jagat pangestungkara Yayi Danurwinda kula Kakang Pati. Sajak iki ingkang dikarepake dening Kyai Semar Badranaya. Batu-batu menika sinten? Ora mengko dhisik kowe Sardula Seta ingkang bisa tata jalma mongko kowe wadon. Inggih. Kula menika pun Amrawati Raden. Sing ngandika sinten? Tepungke iki Patih Negara Ngastina, Patih Dwara. Aku Patih Danurwinda. Inggih Raden inggih.
Sang Yojo katuju nginu, kula menika mbetaken sanget kalian Kyai Semar Badrana awit kula nyuwun supados dipun ruwati ning Kyai Nayantaka. Awit sampun jelanggen kula nyawang gelaring jagat seming rembulan. Mangkon Amurwati, inggih. Yen mangkon ayo manuta. Ndak boyong. Ana ing padukan Karang Kadempel, iye menawi ngaten namung kula sendika ndederek dawuh sing ngandika Pate Dwara Pate. Saturu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyanging pakar kencanane isine donga tetulak sandang klawan pangan ing bola sajake wujude macan putih kang tak goleki ora pangling Amurwati ndak saoto aja kaget Amurwati gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirik kencang alis risang maweh gandrung iki ana wujude Garuda batu-batu nyaut kelawan Amurwati. Amurwati ana maran kowe kuwi sapa? Lho. Apa kowe pangling karo aku? Apa kowe kira-kira pangling karo aku? Iki kadangmu Amurkaga, Amurwati. Batu-batu. Boten ngenten babar pisan. Bilih kula saged pinanggih kelawan Kyai Semar wonten mriki. Iya. Oke tak salin wae nek ngono. Kowe kok minggat ki nanti to? Nek aku ora gawe ontran-ontran pengen bangun desa kok ora jedul. Inggih nyuwun pangapunten. Ayo. Wis sik bali. Tanduran gawe nendukut sewu tuh ngrembaka. Inggih. Lajeng kawontenanipun para kawula gangsal ingkang jengandika westani menika. Kuwi urusanku. Kuwi urusanku, kudu kok urusanmu. Wis ayo medhun. Inggih. Ngirita segelar sepapan sawab sing apik. Ngono? Inggih. Ngono ya Sri? Inggih. Ngono ya Sri? Inggih. Ngono ya Sri? Inggih. Ah. Bocah kok kaya sifit turbo. Inggih Karang Widodari. Ah iya. Wis kono. Inggih. Ilang ana sarap sawan sing mapan ana ing Karang Sari. Ya ing Karang Kadempel. Ngono Sri. Inggih. Rumangsaku kok jaim banget. Jaim yo men. Semar momong gen Z. Wis kono.
sawab sing apik tandurna ning bumi Karangsari Betari Sri nyuwun pamit. Ora kena. Angler bawane ingkang Sidong Pati kawe gelar Kak Kiai Semar Badranaya wis mapan ning kene ya nggih. Wah, ora kecandak apa sing dadi udanganmu Kyai? Napa udangan kula napa? Wujude macan putih wadon aran Amurwati mau wis tak cekel. Lah ning malah kecandak disaut dening wujuding Garuda. Asal sampean ngertos. Asal sampean prisa. Garuda nika wau wujud kula. Lho, lire wujude Kyai Semar, lire wujude Kyai Nayantaka. Nika wae asline kula. Lho, apa iya? Iya apa? Apa iya apa? Lah niki wulune tesih niki. Niki. Ha, niki. Lho kuwi rak wis ket mbiyen. Oh lha nggih. Ora usah sok neka-neka to Pak. Aku gak aku nek. Bot-bote aku ki pengen bangun desa to Le. Nek ngono wis kelakon. Wis. Syarate bangun desa ki gampang. Anggere desane ketunggon Sri Sadana wis ayem tata titi tentrem. Terus macan kae mau asline berdua apa kae mau? Rak sak mundur ababmu ambune. Kae mau apa macane? Kae mau Betari Sri saiki wis bali. Oh alah, nggih pun gek tayungan wae. Truk. Oke. Coba yo. Yo. Bikin kok mampu. Danurwendra parat kowe wadya balane Prabu Dewa Suharja kowe wadya bala Trembala Suket aku ora nrimake pati ratu Gustiku Nya Sembur Mlanya.